Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lur karo sapi mewah, sapi mepet sawah. Nah, iki mau nepati janjine ndek wingi sing arepe nge-review sapine Jawa sing putih tas teko kuwi lur. Monggo disimak iki penampakane sapi putih, sapi Jawa. Nah, iki lur. Iki sapi iki asli sapi teko Nganjuk lek oleh. Ketepaan tekan kono ya sik rada kuru lur, niate nang kene digedhekne, dilemokne mergo kok gambarane iki duwe gambaran sing bakal iso gedhi sapine. Nah, iki lur. Sampean delok lek mungguhku nyapo aku iso demen karo sapi iki. Sing siji teko sikil-sikilane lur. Nah, sikil-sikilane iki duwe tracak sing lumayan kokoh. Nah, teko kuwi alat kelamine yo ganteng banget. Terus bokonge yo duwe ombo lur. Niki. Bokonge duwe ombo. Terus sapine yo sik usia 7 wulan kuwi tapi wis duwe dedeg dhuwur. Masuk iki lho. Terus iki sapi iki mangane ya seneng lur. Walaupun tekone lagi wingi tapi neng kene wis langsung iso adaptasi. Mangane langsung sosok. Terus sing istimewa enek lur. Cangkem, ilat, lambene kuwi putih kabeh. Ireng kabeh lur. Nah kuwi. Wah kuwi lek jerene wong Jawa kuwi lek duwe sapi sing ireng jeblos lambe, jeblos buntut kae ilat ireng kuwi jerene rezekine lancar. Muga-muga amin ya robbal alamin. Kaya ngene iki kok. Meneh iki lur. Boyoke iki ombo lur. Ombo duwe kandel. Terus sapine ya kutuk. Nitik lek sapi Jawa, punuke iki bakale gedhi. Terus sing capo marakne aku yakin iso gedhi iki lur. Iki kandel banget, ombo banget. Ganteng lah pokoknya. Ya aku ki sidik-sidik ora tek begitu ngerti masalah sapi lur. Mek angen-angen kok demen ngono tok. Mungkin dulur-dulur sing duwe masukan, duwe kritik, saran sing iso nambah pengetahuanku tentang sapi, monggo iso di komentar neneng aku. Wes cukup samene lur reviewku tentang sapi Jawa. Sing asli Jawa putih. Aku njaluk dungane muga-muga channel iki iso berkembang, iso nge-reviewne sapi-sapi liyane lan sampean aja sampai lali tulis komentar. Terus ewang ono aku nge-share video-video kulur ben tambah berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sapi mewah.